wong mesti mikir iki. Sing bujang nganu ki wedok apa lanang? Perkiraane wong-wong ya lanang iki. Iki setengah lanang setengah wedok. Ayo. Reot mono lagi. Iya. Sikil iki, gandongan iki. Sikile ning dhuwur wae. Jos. Hei. Unjune sele, unjune le. Yo kandongan ora wae. Katokan ora wae kemang. Orang tadi kesini belum. Bener-bener. Disuruh mandi di sudah ada sumur. Mati. Lentre. Di depan bangku. Bagi para penonton yang Kondisikan ya. sedih
Berapa?